Oh.
ambilan dhewe to. Ambilan dhewe. Iya. Ambilan dhewe to. Bubuk merit, Pak. Karo lho, putri. Lah kae arek pile. Ya, ayo sopo lagi.
Kulino, ini kulino, dijoni Gus, Jan Gus. Iya, luar biasa ya. Luar biasa loh. Purwantoro. Purwantoro. Jan penonton ya. Jan. Enak kok 500.000. Botol Lantoro dicampur jamur. Lanjut. Warga masyarakat Purwantoro tak dungane rezekine makmur. Allahumma. Terus, nah, terus. Mangan Lantoro. Ombe teh terus wong Purwantoro tak dongane weteng kabeh rezekine akeh yo Pak Yut piye Pak Yut wong papat iki wong papat iki lho Lantoro ngombe dawet awak tu he Lantoro ngombe dawet Lantoro ngombe dawet kuwi lho. Awak guru mikir bojo loro. Awak guru ya, awak guru. Eh? Awak guru terus Gus. Awak guru ngombe teh. Wong jilbab biru ayune. Iya iya ditulane. Dudu gak kesel ya. Mugi-mugi masyarakat Purwantoro mau dalam acara Durpres satu nane ini gini itu hadiah abeh hadiah sing orang itu hadiah tak tinggali Agus ngapung itu nyari kosong ha? Tip lah oh iya bujurnya jenisnya Agus oh iya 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 mugi-mugi masyarakat Purwantoro diparingi seger waras masnya rezeki lancar dan penonton paket suaramu pakep-pakep ya Yas iki rusak iki mau reokane peteng dedet peteng dedet peteng dedet merapat merapat ya semengke kene mau guyu bro ya lanjut dihadiri bintang tamu jadi-jadi seru ponorogo yo akeh jan ayo iki tukang sopret e ucul lah bawaan we yo di tawa dilanjut siji-siji ireng pundi? Hah? Padha-padha.
iya trae berarti yang kue ireng kue kawu ada ireng kue ayu kue ayu iya kue mu jubir balik kue metu meh iya iya kue orang metu ya rezekimu ayo jadinya bingung mas. Oke thank you.